Ing video ngajeng sampun kula aturaken menika babagan panggih wit saking manten Putri Mijil, manten Kakung Rawuh ajeng pasrah. Lah sak menika dumugi wonten panampi. Dados sak sampunipun pun pasrahaken tamtunipun lajeng dipun tampi. Panampi paraga saking keluarga penganten putri. Nika babagan nami-naminipun menawi benten ingkang rumiyin kalian sakniki awit menika mboten apal naminipun. Mboten napa-napa. Panampi penganten wonten ing tata cara panggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Linambaran manengku puja wonten sahandap pepadaning Gusti ingkang mawulas lan asih. Mugi sedaya pinaringan rahayu widodo kang samya pinanggih. Nuwun Bapak Sudarsono ingkang minangka talanging basa saking Bapa lan Ibu Budi Utama, kula Ari Wibowo ingkang minangka wakil saking Bapa Susilo bos kalian kepareng matur sepisan ngaturaken pambagya wilujeng sak rawuh panjenengan sak pangombyong ing dalem pawiwahan ngriki. Kaping kalih paringipun salam taklim saking besan sampun kula tampi lan kula aturaken wonten ngarsanipun Bapa Budi Utama sekalian. Kaping tiganipun menggah pasrah penganten kakung pun anak mas Bagus Raden Arjuna, putra kakung saking Bapa lan Ibu Sudarsono sampun kula tampi lan tumunten kapanggihaken kalian Nimas Ayu Dewi Larasati, putri saking Bapa Ibu Budi Utama. Kanthi menika kula nyuwun donga pangestu panjenengan mugi-mugi dhawuhipun Sri penganten manggih wilujeng lancar mboten wonten pambeng setunggal menapa. Mugi Gusti ngijabahi. Amin. Wusananipun ambuk menawi anggen kula nampi roh panjenengan sak pangombyong kathah kirang saha lepatipun ingkang menika kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Nuwun, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menika tulodo dados jaman sak menika pasrah tampi menika ora usah dawa-dawa. Bakenipun sedaya mlampah. Matur nuwun.